Jenengan doyan iki ta, Pak? Kowe kok ya percaya ki kowe iki nalar ora? Lah iki ya mlentong tenan lho wetenge. Mlentong dengkulmu mlocot kuwi. Mbok menawa dadi tenan. Ora mbok menawa wis kejadian kok ndak mbok menawa. Wong rasa berburu sangka ya, nek melakukan paling iya, tapi kuine lho. Ora ana sinden tak bandem cepolo ndase kowe. Ya kan kula ora ngerti ya, Mak. Sapa ngerti tenanan ya. Iso. Iki ora. Jawab. Ya tekon nindake kok tekon karo aku. Aku ora mung satbo pasrah. Liwat. Oh alah Sukino. Coba tak rungokke sih. Nek saka ambune ra anake Seno tenan to iki. Yo, gawa cempala iki. Masak ta. Gawa cempala lho, Pak. Cempala kok ming sak nyuk. Kowe iki wong lanang eling wong lanang, ya. Wong lanang ora gelem ngaku lanang. Suwe cepol banci tenang. Susune disumbeli sakane. Nanging kowe tetep dokoh wae. Pak Seno kata penggemar saking Jawa Timur, Mbak Mimin penyanyi caket kalian Pak Seno nggih kirang langkung 1,5 jam saking gubuk kula benjang mbok kula diterke dulanten daleme Pak Seno silaturahim. Oh nggih sanes wekdal Pak Seno wekdalipun rongga. Ning ampun nyebar wisa teng omah. Mboten. Pun cukup niki. Bojoku ngerti aku mboten niki teren kita berdua mawon. Kapan dengan kebuka penggali ya tak tunggu wong rawuh. Ora ono kayak nggo daster terus mbok ganjel wetengmu ngono. Ora dicuthuk parut bojoku. Iya, mboten napa-napa. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mbak Tatin. Yo. Ya, Din. Kowe saiki mentelo nek karo Mbak Tatin kowe rek gur di mamah kowe kok. Kakekmu ometeng neh kakek. Iki kudu sinden kok. Lah, ketoke gapura sing wedi-wedi ngono kaya malah. Apa gapura? Gapura sing selamat datang. Sukino ndi Sukino? Ngapa tekan-tekan arep nyumbang ya sok mbenek lahiran ya ora urung karo nyumbang kok. Aku nek tak sumbange ora apa-apa kok le nyuguh ramurwat berita tekan kono-kono kok le. Ora kok le ya Pak Seno kok yang geragas men. Ora geragas pancen kebutuhan kok. Kebutuhan. Jenengan doyan iki ta, Pak? Kowe kok ya percaya ki kowe iki nalar ora? Lah iki ya mlentong tenan lho wetenge. Mlentong dengkulmu mlocot kuwi. Mbok menawa dadi tenan. Ora mbok menawa wis kejadian kok ndak mbok menawa. Wong rasa berburu sangka ya, nyoto. Nek melakukan paling iya, tapi kuine lho. Ora ana sinden tak bandem cepolo ndase kowe. Ya kan kula ora ngerti ya, Mak. Sapa ngerti tenanan ya. Iso. Kowe malah ngomong nek melakukan mesti iya ngono kuwi. Kayak ya nglakoni nang endi ngono lho. Wis sak ngarepku kok. Ora kurang dalan. Yo liwat ngendi jal? Sir padha irenge sir padha senenge kok sing penting. Nek karo Pak Seno liwat ngendi? Iki ora. Jawab. Yo tekon nindake kok tekon karo aku. Aku ora mung satbo pasrah. Liwat. Oh alah Sukino. Liwat apa? Kok ngene ngapa? Cepake kadone. Sugeng dalu Mbak Tatin. Rasa sok gampang duka. Mboten kula mboten duka nek kali pancen. Iki mung nggo pralambang, nggo pralampita, nggo cecala. Nek wong wedok iku kudu kebak ing pangati-ati. Nggih. Serawung sak serawung sesuai dengan porsinya. Nggih. Upama nampa tamu lawan jenis ya ning teras ae utawa upama kudu ning jero omah lawange dibuka dan durasinya aja malah mung glenik sak madya apa pentinge. Kang Mas mboten wonten menika wonten titip pesen menapa titip weling menapa kagem Kang Mas wis sak madya wae nek mboten kowe ento-ento kene ajeng ngeterke tole sekolah utawa masak ten wingking aja malah glenik monggo ndak mriki pun bapakne bocah-bocah ra ning omah aja. Sapa? Umane kowe weling kang sae menika. Kowe iki anu dheke muni meteng karo kuwi menggo sasmita pelajaran. Lho sasmita kok. Lah napa sasmitane? Ayo kuwi nek nemoni wong lanang sing wedok nang omah bojone ra ono ki nek nemoni ya ora usah ning jero omah ning teras wae. Nek jenengan ten pundi? Kono ora gelem nemoni lawan jenis kok. Terus ora gelem nek karo banci pancen didekemi 3 dina.
Oh berarti ngono ta. Didekemi iki Sembrono lho, lho didekemi rungokno. Didekemi Mbak Mimin aja ning dalan meneh. Ayo tak arahke. Banyak 1000 jalan untuk mencari rezeki ora kudu tek-tek ning dalan. Diarahke antek 3 dina warah kuwi lagi klebu ning atiku. Oh. Telung Lho ora kok didekemi Pak Seno ora. Ora kleru. Oh, terus Pak Seno nyanyi lagu pianone kan. Iya. Mi dekemo tak dekemi ngono. Wis Piano, mari main piano kok tak dekemi. Lah kae lho, mi dekemo tak dekemi. iya. Ben apa-apa wis kono do di puas-puaske. Iya. Iki mau nganggo rasa kapang karo Pak Seno. Saiki Yeah. sliramu atur panglipur, asung panglipur kagem para pandemen ingkang wonten ing wagon miwah ingkang live streaming wonten dalan. Iki ana pamundutan tin sambel kemangi. Ya, saka Pak Nur Cahya. Ya, monggo. Nggih. Diaturake bawani sik. Ya. Pamerno nduk katiasanmu. Bawane napa, Pak? Oh, mambiar mayon wae rasa aneh-aneh. Nggih. Ya. Mambiat mayon eman soarane gending belambiangan nyerap bayi Naswan Tara Pianyu wangi kelana kenang wetan segara lar lan kidul alas angker kang kalewiat lewiat Belam biangan Belam biangan Niki Min. Ya. aja tak Sing ngempule nabung nganggo genter kowe mak klontreng barang. Men aku iso nyawang Ya, polahku saking lho, Pri. bingunge kok ya. tanah India gumelyaring taman sari nuswan Ya, mangga. Ya.
jogetane ya apik, sing nyepet-nyepeti sing kono dhewe kan. Iya. Ora iso joget, ora iso megal-megal kaya Mbak Apri. Waduh. Dikendeli kur ngombe. Langsung nenggak potas. Kok potas? Minum itu dalam gelas sehari minimal. Waduh. Sing perkara ki ora ngombene jogetmu ki lho. Dehidrasi. Allah, lah banget Allah. Bisa kok pas karo Pak Sino kuat tok saiki gampang kesel. Pas nderek Pak Sino pertama. Ya yuswane wis nganu kok ya. Ngancik. Pun 3 tahun mboten krasa nggih nderek panjenengan nggih. Nggih napa? Nggih. Kowe lah matur. Wong lanang sih sok melali lho senengane Ala ngono meneh. Ora suwe tak centelke uwit kono kae kono. Iya. Apa-apa titik-titik kok jero aleman, titik-titik aleman. Lah pun 3 tahun nderekaken panjenengan kok ora bukti nyata to. Nggih. Ya berawal dari wilayah Gudian. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, siji meneh, Mak. Man. Oh, bawane rapal kok, Dek. Iya. Bawane Elisa mawon nggih. Elisa mboten napa-napa. Elisa. Ya, Nak. Sa, Nggih. iki sing iso nandangi sing nandangi wong tuwa Ben ora nesu, Sa. Ben ora nesu ya. Kimen. Ya sing apik. Oh iya, Lek Kimen. Lek Kimen, gimana kesehatannya? Aku mau niliki Sugino. Sugino sehat apa ora? Tak rungokke coba ngadek-ngadek coba tak rungokke. Rasamu piye Lek? Rasamu piye? Piye to, Nduk? Lho. Coba tak rungokke sih. Nek saka ambune ra anake Seno tenan to iki. Iso suluk lho Pak Seno. Lho. Oh ini piye? Iso lho. Iya, iso suluk. Elisa sing bocah wingi sore. Paribasan durung mudeng apa-apa. Durung tau kesenggol wong lanang iki mudeng nek iki iso bakal iso suluk. Iso suluk iki coba meneh. Yo, nggawa cempala iki. Mosok to. Nggo cempala lho, Pak. Cempala kok ming sak nyu. Nek lek ngomong aku iso ora dipercaya lambene mimine golek pengakuan lho. Elisa lho iso ngomong dhewe. Aja nesu-nesu meneh, engko bahaya dinggo kandungane ya. Heeh, nek gampang emosi ki pancen ora paring nesu-nesu. Kenceng kae nduk terus kenceng-kenceng. Kenceng keram ya. Keram. Paribasan turu miring rekoso. Aduh. Mengkurep banyaki, lumah lho kok lah ya rekoso. Wis kenceng-kenceng to kuwi. Pun kenceng-kenceng. Mbok diplotot ngopo? Men aja nesu-nesu meneh ya, Mbak. Tak suntik campak Yo. anakku. Aja kowe iki wong lanang eling wong lanang, ya. Wong lanang ora gelem ngaku lanang. Suwe cepol banci tenang. Wong salah ora gelem ngaku salah kok wong lanang ora gelem ngaku lanang. Lah tenan kok wong lanang ngakune hamil. Suwe-suwe apa? Suwe jebol banci tenan. Kimin. Ya niki suluk. Bawa. Kuwi terus isih ana kuwi. Napa, Pak? Susune disumbeli sakane. Nanging kowe tetep dokoh wae. Wis ngerti nek disumpeli sakane wong wedok ki cilike dentoino men ketok muncu-muncu men ketok wong lanang seneng kok cetok gombal kok ya dikemah-kemah. Gila nih Men yo kok Cici. banget banget. Kimin. Ra paring. Lah kok banget kok. Mangga. Nggih. Sesi diman, nggih. Wiwitane Tepuk tangan kanggo di Elisa Olkarus Alaso. anderek sang peke pria bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendera terus kayungyon selendang kuning kang
sangking bukir swara kurang pramono ning wasis angungrom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah becik monggo luwih becik atenono timbang pepisahan Neno liwat kincang ing aresmu gawa suhang nandang atiku nadyan was ningsir yoswaku aku isih mampu ngladeni salahku monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuang nyerimpung pinjo Neno urip ana kutha gedhe kowe tak tungake Mas kita
bono Senom semban nuwun sedaya mawon